Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para siswa khususipun kelas sedoso SMA Budi Mulya 2 Yogyakarta. Wonten ing pepanggihan menika kita sesarengan sinau nggih menika bab cerita rakyat, khususipun cerita rakyat saking tlatah Ngayogyakarta Hadi Ningrat. Samangke wonten materi menika wonten werni-werni ingkang kita bahas nggih menika samangke wonten definisi utawi napa ingkang kasebat cerita rakyat menika. Lajeng wonten tuladanipun cerita rakyat khususipun ingkang mijil saking Ngayogyakarta Hadi Ningrat. Para siswa, kados pundi cerita rakyat menika? Monggo sesarengan kita sinau bab cerita rakyat menika. Kompetensi dasar memahami cerita rakyat tradisional Jawa. Apa itu cerita rakyat? Apa sih yang dimaksud dengan cerita rakyat? Seperti apa bentuknya? Seperti apa contohnya? Mari kita lihat. Menika warni-warni utawi jinisipun cerita rakyat ingkang wonten ing tanah Jawa khususipun saking Ngayogyakarta. Cerita rakyat menika cariyos ingkang sumebar ing masyarakat lan cacahipun boten kaeta. Jadi cerita rakyat itu adalah cerita yang menyebar di kalangan masyarakat dan jumlahnya itu tidak bisa dihitung, tidak terbatas seberapa banyaknya. Terkadang orang ngerti sapa ingkang nganggit. Nah, ini yang menciptakan itu tidak tahu siapa yang menciptakan cerita rakyat itu pertama kali. Perangani cerita rakyat, bagian dari cerita rakyat. Menika wonten cerita fiksi. Cerita fiksi yaiku karangan sing nyritakake prastawa. Prastawa itu peristiwa, prastawa tertentu sing ana ing masyarakat lan kahubungake karo daya imajinasi penulis. Nah, menika definisinipun saking cerita fiksi. Lajeng napa mawon ingkang lebet wonten ing cerita fiksi? Menika nomor setunggal wonten cerita mite. Yang pertama ada cerita mite, yaiku dongeng kang ana hubungane karo alam lelembut utawa alam gaib. Jadi cerita mistis ya, cerita yang berhubungan dengan hal-hal yang misterius. Tuladhane contohnya wonten Nyi Roro Kidul, Gendruwo, Tuyul lan liyane, saged pocong, saged buta ijo lan liyane. Tasih kathah malih menika cerita mistis wonten ing Ngayogyakarta. Lajeng nomor kalih menika cerita fabel. Cerita fabel yaiku dongeng kang perangane awujud kewan kang bisa celatu kaya manungsa. Jadi cerita fabel ini adalah membahas tentang hewan yang bisa menyerupai dari kelakuan manusia. Lajeng wonten legenda. Legenda yaiku dongeng kang gegandengan karo
dumatine sawijining papan utawa barang. Jadi legenda di sini adalah cerita yang berhubungan dengan asal mula atau asal usul dari salah satu tempat atau papan. Misalkan contohnya legenda Roro Jonggrang itu kan ada di Candi Prambanan. Kemudian misalkan legenda Nyi Roro Kidul dan seterusnya. Salajengipun selanjutnya cerita non fiksi. Jika tadi ada cerita fiksi, sekarang ada cerita non fiksi, yaitu karya seni kang sifate faktual. Perangan sing klebu ana ing jerone iku nyata lan ana ing uripe manungsa. Jadi cerita non fiksi itu adalah kisah nyata dan ada di kehidupan manusia. Menika bagian-bagianipun wonten cerita non fiksi. Nomor setunggal, yang pertama wonten hikayat. Hikayat yaiku cerita kang bahas babagan perangane kanthi jelas. Jadi ini membahas bagiannya itu sendiri dengan jelas, seperti novel seperti itu ya, hikayat. Lajeng wonten sejarah, yaiku cerita kang bener-bener kedadean lan ana buktine, ana nyatane. Jadi sejarah itu cerita yang ada buktinya, Ini adalah Candi Borobudur di dalam foto. Sabanjure ana cerita babat. Babat yaiku cerita kang ana bukti lan nyatane, nanging wis ditambahi cerita kang ora genah. Bedanya babat dengan sejarah, kalau babat ini ceritanya sudah ditambah-tambahi dengan cerita yang lain. Cerita nyata tetapi sudah ditambahi dengan cerita yang lain. Misalkan diangkat ke dalam film atau sinetron apa, itu sudah ditambahi ceritanya dengan tambah-tambahan yang lain. Lajeng wonten roman. Ada roman selanjutnya, yaiku cerita kang nggambarake uripe pawongan mulai lahir tekan pati. Pawongan iku orang. Jadi roman itu adalah cerita yang menggambarkan kehidupan manusia mulai dari dia lahir sampai dia meninggal. Itu adalah cerita roman. Menika wau materi ajar kelas sedoso SMA Budi Mulya 2 wonten bab cerita rakyat Jawa. Lare-lare menawi wonten pitakenan monggo saged wonten Google Classroom utawi saged ugi wonten pesan singkat WA. Wonten pepanggihan menika cekap semanten. Matur suwun awit kawi gatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.